Mergawe maneh, mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mama Apil, kegiatan mergawe sak bendino. Dan alhamdulillah iku mergawe akhir-akhir iku selalu di rumah saja. Mergawe sing paling nyaman iku ya ndek omahe dhewe, Bes. Paling nyaman, paling enak. Soale iku ya duwe bocil karo jaga toko pempesku. Dadi lek koyo ngene iki toko pempes tetap buka. Nah nek ngade nang ngone gudang mau toko pempes iku yo tutup ora iso buka soale aku gak nanggone omah. Lah iki aku bungkusi makroni, iki asli makroni ya Bes, sing biasa tak bungkusi rada cilik iku arane magor, sampean arane jarene makroni ya ancen padha karo makroni tapi sing asli makroni yo iki. Bentuke iku gede-gede koyo ngene dan rasane yo agak beda magor karo makroni iku mau. Lah iki mau dibungkusi 500-an dan dicongoki sak congoke iku mau isine 10 piece. Lek sampean beli ngene iki tergantung tukune nek rentengan yo beda harga tapi lek sampean diecer iku mau yo sitoke iku Rp500. Biasae lek dikolak bakul-bakul iku ndek kene iki Bes. Nek nyawang nyongoki ngene iki yo enak ancen wis kulino tapi lek sing gak kulino biasa lek nyongoki ngene iki yo wedine iku kecubles kanggo congoke iku mau. Iki mau diteri sekitar 5 sak Bes, setengah hari wis mari soale tak adai karo makku wong loro. Nah nek wong sitok tok ya ora ngarekno setengah hari, mungkin masih membutuhkan waktu 1 hari full. Nah nek wong loro ngene iki ya rada cepet. Nah iki mau wis rentengi akeh, mari ngono kita lanjut ngebali. Iki mau sak bale diiseni 100 atau 10 renteng. Dan ojo lali dikei cape dhisik Bes ben gak kliru karo produke sing liya. Soale sing produksi kan banyak. Dadi duwe cap dhewe-dhewe, mereke ya dhewe-dhewe, ora ana sing padha. Dan iki ngebaline wis mari kuwabe, bar ngono kita lanjutkan ditata mendhuwur ben ketok itungane ben penak oleh ngitung. Iki carane numpuk iku ngisor dikei 3, ditumpuki 3 eneh, 3 eneh sampe mendhuwur. Ya ben apa ya ben gak rubuh. Lek sitok-sitok iku gak kenek. Keneke iku 3 ditata sampai mari sampai bar kuwabe bar ngono lagi iso diitung dan iki hasil oleh kumbungkusi setengah hari.